Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share. Sebanyak-banyaknya ikuti keseruan aku hari ini. Yuk. Pondok Beca. Di Pondok Putra Beca ini. Masjid Pak ya ini nama kami di kono ini guys. Stadion Argonindra Allah Akbar maghrib ini juga pesanan berkecot kebuk kecot guys, tapi kan kon duit nggo tapi enak admin nih. Petang men enak admin nih guys, nggak ada enak admin kalau admin nih admin nih ya bakul admin nih mending ta ya serit enek admin nih gak situ anu ki gak situ apa nyolong nih Win kudu aku bayar sih gara utange iya kowe timbang tak tutuk iki bayar dingi 20.000 gorene duwite sik. tapi yo diutang Wis ora iso utange kari, bayar sik gorene 20.000. lho iki yo diutang Wis ora urusan utange kari. yo Kuwi pira? 20 15 Ye. Merek pangan prak-prak 15 lawe kae. 15 ngomong teko apa lho 15. Gorene bayar 15.000. tusuk 1000 Terus emangnya dicut. Oke, politik. Nanti tak politik iki. Kurang 1000 gak nek. Enek lah. Wes kasih pro. Kartu apa? iki Tek. tak tau apuk kowe Lah ora pesen kae. muni ora pesen asistenmu piye oh Aku admin Mbak Tumin ada? Ada. halo Nah kan jare gak enek. selatu prayu menang admin Aduh nganu e. Lah ki bungkus sing rompol-rompol gong ya. muni ora tak gowak malahan iki Kok iso? Iki tekom carry. ora iso sing teko dhisik ya didhisikne Yo. Lah sing pesen sik. gak iso kapan jeri 1000 Apa ki lho Mbak tuh? gak panjeri sik kok ora digekne minggu panjeri 1000 Yo iya Panjerono. yes Lo papat ada. Di 10 kayak gong mi. Kurang nyampe 10. Orang yang besok. Heeh. yes Lari. Kata nyampe kurang belai lagi. tuh ngapuk Berarti nyampe macam. Aja mangan iki kene ora bayar iki pengen ora bayar. sing mangan ki ya Ngono ta. sapa Cok ngono ta. Misalane sedak sapa kali Aldi. Jang. apa payu guys wis anu Berarti enggak tambah. Payu wis payu. Nanti kan hilang. Alhamdulillah. Mbak tapi tak kayak loro ya. dah wis bayar aku engko Bar 5.000 lho karena bonus. Mas iki gak mau bonus ya beli 20 ki enggak? Nek bonusan anu. Pakai sok. Iya pakai catat bonus pakai catat. Berapa? Satu aja catatnya banyak. Satu saya bonusnya sitok besti. Bonus. dah yo Oh, orang pola itu bonusnya ki orang. Bolu. 20.000 jane bonus, Mas. Oh iya. Ora tuh pisan kok jare bonus jadi kok. Kan kuwi kowe enak iji Mau tak bagi sitak iki jatahmu. Makasih. Kok makasih tuku, makasih.
Kuwi ya dikek ya geger negarane. Negarane geger. Terus apa nang ya, Bu? Ini. Engko berarti karek ndamel 5.000 Batum jatah loro. Princess iki lho. Iya to, wong aku ki pesen papat to. Princess iki Adminmu tak celatu pokokane engko. Iya tenang entek. Ketot 6. Nambik. Nambik 6. Terus Rika Kendung. Nyambik papat, nyambikmu cek pernah Mas? Engko saya setengah sendok Ora teh podo wis iki, Bang. gunakan. Lah iya. Ya ora lek kok ngene bae entong iku kok ngene bae kok. Nambik 6. Terus Rika Kendung 4 nyambik. Nambik 4. Terus cemplon nyambik 4 bekecot 2. Nambik 4. Bekecot 2. Wis aku selanjut utang Indro malah sing utang aku. Tidak. Engko pokoke lah nyauri nek anu. Nek tanggapan ruwame. Ya Allah, di 300.000 nyaur. Setelah tak ya cok tang 200 300. Lah jan dhewe wedok ki ya. Oh, aturan gede bensi. Wis ora Kene iso. bekecot lagi bisa. Kan pesanannya? Mbak Tun tambah nyambik ta? Entar sawani. Ya tak nentu minggu. Kurang kudu duit kok. Ya utang lu nyaur anu utangmu lho karo anu. Enggak usah. Kalau utang lah nyaur besok tanggapan kami. Gak sih aku. Mekar nembel 5.000. Oh iya, alhamdulillah, papat 5.000 alhamdulillah. Jas dhewe apa piye? Loro kan tak kengai loro. Iki sitok, kene sitok wis. Dadi niku kalau nambah 5.000. Papat 5.000 alhamdulillah bayar sik mumpung wong ngono. Bayar admin. Ada loro mi. Loro. Admin. Ya toh, nyampe siji, bekecote siji. Nyamike siji, bekecotnya siji. Kok iso wi lho aku lho bekecate papat kok iso. Entek pesanane mau akeh, pesanane mau. Gak iso. Admin wi piye tak celatu admine. Wis ora Oh, iso. wis nampa dhuwit. Admine manut aku, mau bose aku. Ini Mbak Tung, besok lagi deh. Gak mau gak iso aku. Tak mbruk nih pokokane. Duite balekno, rasa teweni. Wis gak iso. Iki aku bingung aku. Wis ra iso. Wong ora tak tampa. Film kira gelem ya wis mulya. Kalau enak mangan yo, mari. Kuwi tak ngantem. Enak pembeliku. Ora ngurus pembeli salahe. Iki nyaliya marang wedi kok pembeliku kengko. Ora iso. Iki mbok kengke ora tak guak Ya malah. engko tak tambahi Ya wis. separo. Ya. Gak iso separo. Papat tok separo. Iki jenenge kono wedi pembeliku wedi kan lho. Ora iso ben. Iki tiro kuntilanak. Ngene iki malahan. Maju. Bekecotnya masih nggak mau beli 10.000. Masih. Ya, arep ngutel apa weh? Barang angker nang kono. Engko nek jebak tak denda, Ora ngurus. kuwi nggo tadah dus. Mau kok dus budus aku lho. Gak sida. Aduh malah mater. Apa ini? Wedi yo kok gak gitu. Oh alah, incus. Tak kira ke sapa depan kan jenengan wadah men to. Sama siapa? Untuk menarik ya, Mbak. Am sini to? Iya. Kok bisa tak penuh? Sik ya Kak ya. Iya. Ya bareng wong elo. Kan gak go ngombe niki gak dodolan ngombe kok. Aduh, banyu putih ya. Ya. Enak wong. Sesuai enak sesuai. Nah, lagi teko didoli aku lho ket mau lho ora didoli. Iki sik nawi, dhisik nawi. Alah enggak tak nomo rene lah bayar kok ubar ae. Ora bayar wong wis bayar kok. Heeh. Wong wis bayar kok ora bayar ae. Bu Ibu. Segone wis mat kosong. Sing anu sik salat. Gak salah. Sampeyan motoran. Ya mau telepon kok. Sik tak mikir. Anu 18 plus wes. Pengaturan. Iku kene anak-anu engko. Lu kan nonton.
Dulu aku malah ra kena lho. Persune ra kena. Ngatak benda. Ben disakne. Nek aneh. Ora kena. Nyali ra enak lho. Koyo edan. Kabeh sego. Jane bakul iki ning nggon strategi ndi ngono lho mosok jero. Iki strategis nih mon. Strategi. Ngono kena banjar piye? Anu prai. Saya tak deloke seseke. Gua ana tombongmu e. Lah aku tambah gadahe. Segone ke mata ora, Bu? Aku sego bareng. Aku yo ora oleh. Bangetan. Aku jane macak memelas ngene iki lho ben ndadi doli ini ya ra didoli lho Mas. Anu piye. Princess, Mbak Inces. Mbak Inces 6. Oh iya kok. Kenapa kayak neng piring itu kan makan di sini toh? Taruh piring apa di tunggu sini kak? Gitu aja enggak Diambil aja apa-apa. nggak apa-apa. Taruh nenek Mbak Tum jadi gosek. Tadi pesennya 6 toh. Iya 6. Itu mau lah lah. Aku lu malas lah ra didoli. Wong utange yo wis tak sahur lho jane. Bangetan. Aku ra iso ra maca ra ketok matane. Pacoknya Cot. Aku lho jane iki lho ket mau pesen iki lho ket mau ning admin yo. Olah didoli. Indro kan sekel lah, musuh tuh. Jadi Diana Lee. Iya kak. Anu pesen bekecot kok ora didol-doli. Batu mini Reva Fadila. Nggih. Pesen bekecot lho karo Indro pas aku diutang lho tak sahur lho. Batu mini bojoku jare Soleh Pratama. Keram. Bojo ora ngayani. Terima kasih Ibu Prawesti. Mbak saiki lawehnya apa, Mbak? Nyambe apa bekecot? Nyambe. Dua nyambe toh, Mame dua toh. Ya langsung gitu enggak apa Mbak sing iku nanti sing biarin gitu bungkusan. Pripun? Bungkusannya digawa mulai. Bungkusane. Ada enggak? Ada enggak? Ada. Lah kayak kok gak bagian. Keben Mbak ngeteni Ya keren. tak nake wis ora penting. Iya toh. Ora bangetan. Aku manut karo basa lho, Mas. Soalnya aku sing mberi kuwi lho. Bruk nah iki. Sebenarnya rada lemes. Ora rada kelemesan sebenarnya. Lah kayak tekone sik kokone dunia di selatan piye kok. Mbak tuh ngumpul enggak? Ngapa? Etot. Ketot. Jadi dikongkon perintah ngono aku tadi kayak. Banyumu ning dine Ini galon. Morongnya nang omah lho, morong nang omah. Mbak mau dapat tuh anu dulu, Mbak. Arek kolak Arek oleh iki anu sih. Semplon. Iki 4 karus. Kabi. Dari ini saya. Abi apa, Bi? Berapa? Nah, satu. Oke, ambil aja. Ambil ya, Bi, satu. Guys, ngene iki lho jajale. Ono banyu. Iya. Bu. Iki lho, Bi, sing iki, Bi. Ayo, guys. Yang kejo. Cantik deh Mbak tuh ini. Bu, nanti contak-contak ra didol-doli. Itu aku tak weni, aku tak tambahi sampit. Saprit ayo kodai. Aku aja guys ini aku ada. Lho, kita ewang jane. Nanti ini aku ora tau didol isik. Disiosi lho. Disiosi lho nanti ini. Biasa di sana, pinter, nah ngono lho. Asisten baru Besti Batu Mini. Bu ya, Tarik Mbak Princess. di situ aja guys. Waduh sing jeglok. Ya Allah tak kasih ke sana Pak.
Sama-sama. Iki sementara esnya gue nih kak, gue somben kak. Gue nasi plus esnya ada, ya juni kono tuh cantik, gue mari kecantikanmu hilang. Iya yang gue tak paringin 4. Karena kamu sudah membantu aku. Terus apa ini? Ben Orang tekan jajal kok. Mi, anu ngene mbak tuh kan ono ngelap tentang menggap. sing mbok kei apa ora buntal lino kaya sabuntelan entekno. Cara iki. Iya apa Mi? Mi, Desa karo anu nyambi. Ini Mbak Tem tau suka suka. Karo nyambi. Mbak Tem. Waduh, ini nyambi. Ini bukit tempat kita. Minggu kon tim itu. Ora. Oh, pas ya. Antane iki. Iya toh Mbak. Iya. Mas. Ada website. Kuwi norong kuwi Dik. Anu dicut kuwi admin uang kuwi lho, ben ono 2000 kuwi. Ini banyak orang-orang. Karena sitak kok juga banyak. Belum nasi tak ngono. Ben kali. Lali ya juga. Ya, warna dhewe. Kadang le. 6 menit Tambahi Mas utang 3000 utang tambahan itu. malah. Anu, apa kayak jenenge? Wajahku ki malah melas. Jadi karo wong dikeki ngene iki lho, dikeki 2000. Gong. Gong. Lurah Bambang urung. Urung. Iki karo ayam kan lho. Wis kabeh kok. Nek nek atine kaya mumpet ku. Iya. Tapi ya kene bunteli dhewe terus nampa telepon pesenan nyatet nyusui ngadai pesan khusus sisa-sisa tok. Yo, bakole ayo ngerti matur suwun. Alep ke wis rono urung rene sayang. Ayo Ini apa? berarti gue ngenek kakak. Lah, Weekend. belum ada kakak. Weekendnya pesan. Stand juga ini stay kan stay larsa. Setelah Iya nani stay kan sikit si larsa. makanya ki Tinta. tinta. Nek sesek anu sekilo nu yo. Ya, tapi kan si larsa kemarin stay ngate iki bingung. Lah iya. Neju. Kasih musik cah sindur. Stay. Proporsi Si Simut. 5.000 tapi ki harus si am bingung. Nek ngetutnya setai aku seding aku. Nek sisi ya. Oke, terus melontok. TBS. Iki lho. Kali lah. Nyambe cok kan kurang kurang. Kurang 6. Wih, berapa? Kurang 1. Masih ya yang mau pesen. Cik pesanan anu. Iki kira Kira pesanan? Enggak ada. Ayo nyambeknya masih. Nyambeknya masih Besti. Pindah ngalinya tambah tuh. Mari beli gue dia ya. Ini orang bodol yuk kalau ngalih kali. Oh iya. Enggak tuh ini tak tahu kasih tok. Gue udah tekan sana tidak menerima bon-bonan. Iya kas nih. Tangan dulu di sahur. Sampai nak jago gak rame aku kok tak tahu. Sikut sipir to we. Rong sisat. Rong sisat. Jadi buka iya. Kak kene kerong-rong bayaran, Kak. Bosmu ya cetil kan bayar. Bayaranku ki jadi utang, Kak Yone. Yo padha kaya ngono kuwi. Rasanya silik aja untuk mini kayak. Ora Kan iki ini Kak Inces ini loh. Tuh malah sih kok tak wae kerasa gede, Mbak. Tasik Mas. Terus pesannya jauh kan? Terus Bikin contoh masih 4. Amit. Karo wong ngelang mau 2. Tambah lagi, Kak. Enggak tahu namanya Ita apa piye no. Situl. Sitam. Jane nyapu to mbok wae komedi putar ngene iki apa yang mudah. Kowe kayak mertu dhewe aku yo ora ngwani ya. Sementara wi anu begok lho kaya Bang Malang ya, Kak. Kita Bang Malang apa, Mas? Ita bamane ita Barbo guri omah. Oh, Rosita. sipir ini. Pelangganmu kan piye carane aku pengen. Ya anu, Berdoa. berdoa sama yang kuasa.
Kalau kulit dukun masuk itu. Sudah pelanggan saya bonus ganti, betul. Nggak mau ganti aku. Ini Aku Mbak udah punya Tum. figuran. Oke, terima kasih. Bayar sih. Iya, iya gampang bayar tuh ya obat. Ciwi-ciwi. Mas ini juga buat lo ya. Kayak gini. Kayak ini mau mau TTP yang nomor obat soalnya. Saya mak gatel mak cekel kamerane mak gatel sikilku sik. No, sekalian sih. Ini guys. Iya. Iya sayang, atas nama siapa? Oh, Dila Bakur. Iya, wong bakur kok kene kan. Cedak, adiknya wong 25. dinge wong ponoke. Ndol apa? Ndol apa? Punya mantingan widodaren. Makasih ya. Mantingan widodaren kono. Mantingan widodaren tok kono. Iya. Ya Allah. Waduh ada ya pelangganmu ya. Alhamdulillah. Jujan. Akoi. Adiknya rumahnya mana, Mbak Kur? Bakur. Makasih, Mbak Kur. Oh, alah. Putrane Bu sing pesen apa ayam kayak mboten? Oh, tak kira. Makasih ya sayang. Ini kabur, Mas. Hari lagi guys, bisa lolos karena admin ini lolos guys, lolos alhamdulillah. Nah, alhamdulillah bisa lolos lagi. Kangit 200. Iki kan wis bayar 5.000 toh. Iki ada 30. Papat. Iki nemoke 6.030 kok. 30. Tadi dipotong selawe, selawe ndek-ndek piro. Tempen kan bayar nggak apa? Oh ya wis. Tempen kan bayar. Anjir. Tempen kan bayar. Nggih, tempen kan bayar. Terus bayar selawe ngene opo? 15 sih nggih. Padahal selawe Bu. Ben kok dipotong kuwi ya berarti ke selawe kan tak kayak 15 dari 10 kok karek motong-motong nih. Wih, terima kasih ya semua. Dadah.